وجميع الملائكة المقربين بالله صلوات إلى حضرة وإلى حضرة مؤسس وإلى حضرة المؤلف الشيخ محمد بن أنور البنتالي نحن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu jamaah ingkang insyaallah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur mengarsanipun Allah ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat hidayah sarta inayahipun kadite dalem punika kanthi nikmatipun Allah Subhanahu wa taala saged kembal manunggal wonten majelis ilmu, majelis thalaqul ilm. Mugi majelis dalem punika saestu manfaat dari Bapak sedaya dan berkait dari Bapak sedaya. Kita menika sinaringan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat salam moga kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitedah dhateng kula sami menika perkawis ingkang hak lan perkawis ingkang Bapak Ibu jamaah ingkang insyaallah pemuliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sesarengan thalabul ilmi wonten ing dalu punika ingkang dipun bahas utawi kitab ingkang dipun kaji nika naminipun kitab Tangkihul Qaul. Nika sampun pinten-pinten pertemuan nggih. Dalu punika nglajengaken fadilahipun bismillah. Kalomben fadilahipun kalimat la ilaha illallah. Dalu punika fadilahipun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus salisu fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Utawi iki kubab kang kaping 3 fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Ing dalem fadilah utawi keutamaanipun lafal utawi kalimat bismillahirrahmanirrahim. An Ata'i an Jabir bin Abdillah, saking Jabir bin Abdillah qala ngendika sapa Jabir lamma nuzila nalikane diturunake napa sing diturunake bismillahirrahmanirrahim kalimat utawi lafal bismillahirrahmanirrahim haroba mongko lumayu utawi melayu
sinten sing melayu al-ghammu mega ilal masyriqi marang tanah wetan. Wasakanat lan anteng apa ar-riyahu angin. Wahajara lan obah apa al-bahru segara. Wasoat lan meneng apa al-bahaimu raja kaya. Bi adzaniya kelawan pira-pira kupinge raja kaya. Warujimat lan den rajam utawi den balang apa asyayatinu setan minas samai saking langit. Wa halafa lan sumpah sapa Allah azza wa jalla bi azadihi kelawan sifat mulyane Allah subhanahu wa ta'ala. La yusamma hale ora den arani apa ismuhu asmanipun Allah ala sakomen ing atase lara wal asqami lan marasake sapa Allah. Wala yusamma lan ora den arani apa ismuhu asmanipun Allah ala syai'in ing atase suwiji illa baraka kecuali barokahipun Allah subhanahu wa ta'ala fi ing dalem syai'. Kitab utawi dalu punika nerangaken bab ingkang kaitanipun kalian keutamaanipun lafal bismillah. Nika dipun ngendikaaken saking Atha an Jabir bin Abdillah nalikane Allah subhanahu wa ta'ala nurunaken bismillahirrahmanirrahim menika harobal ghanam mega niku melayu ilal masyriqi saking tanah wetan. Jadi dari arah utawi saking kilen terus melayu ning wetan sebab diturunno kalimat utawi lafaz bismillahirrahmanirrahim. Wasakata riyah salajengipun nggih punika angin sing biasane kenceng tiba-tiba enten kalimat bismillahirrahmanirrahim niku angin saged anteng. Lajeng wahajarul bahri sing biasane segara niku boten patek obah ketika mendengar utawi ketika diturunkan lafal bismillah segarane dadi obah, segarane dadi goyang. Termasuk al-bahaim menika keranten bismillahirrahmanirrahim nika saged meneng, saged anteng. Termasuk warujimat asyayatin minas sama. Karena bismillahirrahmanirrahim setan nika dibalang minas samai saka langit. Lan Allah subhanahu wa ta'ala ingkang kaitanipun kalian menika janji. Napa menika janji napa la yusamma ismuhu ala sakomin illa syifa. Tegesipun menapa tidak ada nama. Dari tegesipun tiang menika tidak ada nama ala sakomin illa syafa, kecuali kalimat bismillah menika hanya memberikan napa jenenge obat. Bismillah niku saged nambani, saged dados wasilah ingkang naminipun obat. Wala yusamma ismuhu ala syai'in illa barokah. Lan keranten bismillahirrahmanirrahim menika boten saged dipun arani asmanipun kecuali barokah. Tegese bismillah menika saged paringi barokah dhateng tiyang ingkang ginakaken kalimat bismillahirrahmanirrahim. Nah menika keutamaanipun kalimat bismillahirrahmanirrahim. Waman lan utawi sapane wong kara iku maca sapa man bismillahirrahmanirrahim kelawan kalimat bismillahirrahmanirrahim dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga. Zakara Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani.
sinten tiyangipun ingkang purun maos bismillahirrahmanirrahim. Nika ngendikanipun ingkang sampun dipun ngendikaan kalian Sayyid Asy Abdul Qadir Al-Jilani, tiyang menika badhe mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten bismillah. Mau maca bismillah kan boten abot bismillahirrahmanirrahim niku saged dadosaken kula panjenengan sedaya menika mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten bismillah. Lah dakhala jannah niku terus di wong sing mlebu swarga menika keranten bismillah mimiti. Lah niku biasanipun nggih tetep tergantung amal. Yang mlebet swarga niku nggih tergantung amalipun. Tegasipun mbok menawi ketika sedo niku mungkin enten sebagian perbuatan-perbuatan maksiat ning dereng sempat apa jenenge menika taubat. Nika ora ketang sithik lah jenenge niku mesti enten. Mila masuk surga niku nggih proses. Tergantung amalipun, walaupun isa mun jelas dakhala jannah. Nek kabeh jelas mlebu swarga, ning ngangge proses. Tiang mlebet surga niku mesti suci. Mila sakderengipun mlebet surga disuceni dhisik. Lah niku dengan cara niku tergantung amale wong iki diresiki sik. Lah ukuran resike niki berapa? Tahu. Nah niku mboten ngerti, tergantung amalipun. Nek amale kira-kira oke 99,9%. Nah berarti gara-gara sak persen insyaallah resiki cepet sedina rampung. Nah, tapi nek sing separo lah niku sebab napa wong mati pun boten saged. Boten saged napa? Boten saged tobat mumpun telas tobaté wis boten ditampa. Dadi tobatan nasuhat terakhir niku menawi ruh niku sampun wonten telak niki. Iki taubatan terakhir. Ya pun wonten niki ajeng boten saged. Iki taubatan sing terakhir. Pira tiyang sedon niku kan diaturi napa talqin. Jadi ditalqin diajari ben napa supayane saged nglafalaken kalimat sing terakhir niku kalimat sing bagus, kalimat sing sae. Paling boten saged ucapaken kalimat Allah. Bila kan mangatikanipun sinten tiyangipun ing akhir hayatipun saged ngucap kalimat la ilaha illallah dakhala jannah niku bener. Tapi iki tetep ngangge proses. Nek wong sing bener-bener murni suci, nek menungso mboten enten. Nggih, kecuali para nabi lan rasulipun Allah niku sampun maksum, nek kula bahasami mboten maksum. Napa niku? Ini bedanya ngoten ya. Bila tetap ngangge proses dakhala jannah betul dakhala jannah bakal mlebet swarga ing melalui proses. Niku keraken lafal bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin ora ana utawi hamba yaqulu kang ngucap sapa hamba ngucapipun bismillahirrahmanirrahim kelawan lafal bismillahirrahmanirrahim illa dzabun iku kecuali ajur sapa sing ajur as-syaitanu syaitan kama yadzubu kaya oleh ajur apa ar-rasasu pira-pira timah di fathir ra kelawan fathar rasasi kama yadzubur rasasi kaya oleh ajur-ajure pira-pira timah. Dados tiyang ingkang maos bismillahirrahmanirrahim menika setan ya niki termasuk pusakane wong mukmin niki bismillah. Ya. Jadi ketika diucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim setan ki remuk ajur kaya ajur timah. Saestu niki. Mila leres ngendikanipun para sepuh kala mben niku le nek mangan nganggo bismillah ben ora diiwangi leres boten niki. Niki kaitane kalian niki.
Tegesipun apa? Ning kadang-kadang wong sak iki nggih, sak kan wong modele ngeyel. Mosok setan dengan sego apa? Gitu. Mosok setan yo ngombe banyu barang. Nanti gak gelem nglakoni ning dadak nggih. Sinis piye-piye wis ana turunane Bani Israil iki. Nanti pokoke ngeyel sik, perkara kok dilakoni sok, pokoke saiki aku ngeyel sik. Lah niku maksudnya napa? Kok dhewange maksudnya niku nek setan ya bener mboten doyan sego, mboten doyan banyu. Ning maksudipun tiyang sepah menika wonten kitabe dipun ngendikaken paling mboten niku berkah ilang. Nek jenengan dahar ngunjuk mboten maos bismillah niku dahare niku mboten barokah. Maksudnya sing ilang niku keberkahane mboten kok segone diilang kali setan mboten. Setan ra doyan, nek setan sing rambut ireng ya doyan. Ini jenis setan dengan sambel. Nah, setan tenan enggak niku mung menghilangkan keberkahan napa ingkang kula bangsami dahar. Mila niki penting. Jadi kula bangsami kedah setiap saat setiap waktu napa sing dilampahi jangan lupa baca bismillah. Niki senjatane wong mukmin niku bismillah. Mila zikir sing paling hebat, zikir sing paling luar biasa niku bismillah. Ya. La ilaha illallah niku zikir sing paling apik. Tapi zikir sing paling dhuwur, zikir sing paling tinggi sing mboten enten ngalahke ni zikir kalimat bismillah. Mila enten naminipun bismillah akbar. Jadi bismillah niku luar biasa. Ini menjadi tameng ini di kitab ini bagi dibahas. Bismillah niku termasuk menjadi tamengnya orang-orang mukmin. Iki kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Qala paring dawuh sapa Ibnu Mas'ud syaitonul mukminin utawi setan sing gawene nggodha wong-wong mukmin. Mahzulun kang guru wa qala lan ngendika sapa Qaisul Qais Ibnul Hijaz qala li syaitani dakhaltu fika. Niki dipun ngendikaken Ibnu Mas'ud bilih syaitan nika kuru-kuru. Sebabnya napa kuru? Sebab sering krungu kalimat bismillahirrahmanirrahim. Sampai dipun ngendikaken nika enten interaksi. Jadi sampai enten tanya jawab antara Qais Ibnul Hijaz nika sampai sempat pernah napa istilahipun komunikasi kali setan. Aku saiki kumpul karo kowe saiki dadi guru. Lah sebabnya apa? Kok kowe dadi guru? Sebabnya aku anggere guru wong maca bismillah wis aku gak umpan apa-apa. Iki sampai enten percakapan nih. Karena bismillah niku berarti mungkin dheweke sadurunge mlebu ning gone napa jenenge satu tempat niku wau sing karepe arep digodha sebab setan niku nggodha niku nggih wis enek jape. Dadi kaya mau sekolah wis enek jape. Sip-sipan barang niku setan. Bagianmu njoko ning sebelah kono. Wis sebelah kene. Nah, ketika dia masuk dalam keadaan gemuk, lemu, dan ketika di kelompoknya itu setiap waktu, setiap saat tidak lepas dengan baca bismillah, suwe-suwe ora uman panganan. Panganan dintel karo sing urip kabeh sebab napa? Ditambahi kalian bismillah. Sebaliknya wong kuwi setan kuwi asale guru ning dhek berkumpul dengan wong-wong sing nyuwun sewu tidak pernah melafalkan bismillah dadi lemu. Itu kalau niku aku dan mboten bismillah barokah dijikuk setan. Lha sing lemu niku setan, mboten menungso, mboten setan. Sing mangan ora lemu-lemu, cacingen kok. Ketoke dare oke, ngumpuli wong macul jare. Niku ora dadi ya mungkin salah satunya karena hilang keberkahanipun. Di antaranya ini mboten kabeh. Mula bismillah niku luar biasa, penting sangat nggih. Jadi setiap saat, setiap waktu kula bangsami kedah maos bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ma min abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala al-kiram. Ma min abdin ora ana utawi hamba yaqulu kang ngucap sapa hamba ngucape bismillahirrahmanirrahim ing lafal bismillahirrahmanirrahim illa amara iku kecuali perintah sapa Allah ta'ala kang maha luhur al-kiramu tegese malaikat sing mulya. Maksudipun terus pundi? Seorang hamba atau tiang ingkang maos bismillahirrahmanirrahim illa amarallah ta'ala tegesipun Allah niku perintah dateng sinten dateng malaikat ai Allah ta'ala al-katibina a'malan nas. Malaikat al-kiram, malaikat ingkang minulya menika dipun pilih oleh Allah Subhanahu wa taala, diperintah Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk mencatat amal baik seorang manusia, termasuk maos bismillah niku dicatat kali Gusti Allah. Mila nyuwun tulung lewat malaikat Allah orang-orang yang sering membaca bismillahirrahmanirrahim niku al-katibin ay a'malin nas. Niku dipun catet. Lah pinten setiap kalimat bismillah niku cara kasarane pahala niku dicatet Gusti Allah pira niki. Ayak tubuh iku yen to nyatet sapa al-kiram nggih punika malaikat fi taqwani ing pira-pira buku catatane abet sahafi tegese catatan berarti abet utawi seorang hamba niku pun diparingi buku catatan kalian Gusti Allah. Nah, bila malaikat sing bagian nyatet si A bila pinten arba'u mi'ati hasanatin. Satu kali panjenengan melafalkan bismillahirrahmanirrahim mung sepisan iku dicatat Gusti Allah arba'a mi'ah hasanatin. Pinten niku 400 kebaikan lho bayang. Bismillah sekali niku lan jenengan ndak dina maca bismillah karek ngepingke ya. Bila setiap kegiatan kula bansami mboten namung dahar kali wujud, segala sesuatu kegiatan. Ya, contohipun ajeng lenggah bismillah, ajeng jumeneng bismillah, ajeng melampah bismillah. Itu bismillah terus menerus, maka niku di samping menjadi tameng setan nggih wedi kalian jenengan kabeh. Dan Allah mencatat, ini termasuk janjinipun Allah Subhanahu wa taala, Allah mencatat satu lafal bismillah yang diucapkan, Allah akan mencatat menjadi 400 hasanah, 400 kebaikan. Hebat napa mboten Bu? Banget bismillah niki demi bismillah. Bila bismillah niku paling tinggi. Zikir sing mboten nenten ngalahke bismillah. Paling dhuwur. Ya niki mungkin sami saya suwe sami saya aku. Tidak ajeng man utawi sapane wong kala iku ngucap sapa man bismillahirrahmanirrahim kelawan bismillahirrahmanirrahim marrotan kelawan sepisan bacaan bismillah lam yabqa bangko ora tetep min dzunubi saking pira-pira dosane man ai sigori tegese dosa cilik. Napa menika zarratun sak semut ireng, dadi cilike sak semut ireng. Dadi tiyang ingkang purun maos bismillahirrahmanirrahim niku dzunubi utawi dosa cilik kula panjenengan sedaya menika badhe dipun apunten dening Allah Subhanahu wa taala ngantos cilike semut ireng. Yang ditusuk cili semut ireng niku dingapura kali Gusti Allah keranten maos bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan den tutur kedan critakake wa dzakarani maknane ngoten. Wa dzakar lan critakake sapa Bashar Khaufi. Menika enten tiyang nggih naminipun Bashar Al-Khaufi ro'a rik'atun ro'a iku weruh sapa Bashar Al-Khafi weruh napa rik'atan ing kertas fiha ing dalem kertas niku bismillahirrahmanirrahim
enten tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Dia enten tiang naminipun Bashar Al-Hafi menika ngertos kertas, sing kertas niku enten tulisane bismillah. Mila terus dos pundi? Bashar Al-Hafi ketika melihat tulisan bismillah ning kertas, wa kana ma'u salasatun darahima fa akhadha biha thayyibah. Sing jenenge Bashar Hafi menika nalikane ngertos tulisan bismillah ning kertas, keranten beliau ingin memuliakan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Beliau nggak ada duit, salah satu dirhamin 3 dirham iku ditupokke minyak wangi, dipusap-pusape kali kertas. Iku tujuannya pun apa? Pengen mulyake kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sebab napa? Sebab Bismillah niku enten lafalipun Allah. Bila kalau bahasa Sapi menawi ngertos kertas nopo kejajaran nopo sing mriku enten tulisane bismillah niku mang pendem. Disimpen nek boten disimpen paling boten lebih aman supaya boten diidak-idak kali tiang diobong. Ini saya kadang-kadang undangan, saya nggih. Undangan kadang-kadang kita bismillah niku nggih. Nah niku paling boten undangan itu tulisan bismillah jenengan suwe. Sebab undangan baru wacan apa di gua betul-betul ada disimpan. Nah, niku tulisan Bismillahirrahmanirrahim niku panjenengan pendek disuwek mengke aman diobong. Nek jenengan mboten saged ngreksa ngono tak dalangi kene malah kabur, aku gak ngerti wong liya kepidak. Akhiripun dipendet, disuwek napa digunding, langsung diobong tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Tujuanipun apa? Nggih memuliakan. Supados lafal Allah niku tidak diinjak-injak oleh orang. Niku luar biasa. Saking memuliakan lafal Bismillahirrahmanirrahim gadah arta mung 3 dirham, kabeh ditukake minyak, tujuannya untuk apa? Wewangian dateng kertas menika. Karena tujuannya memuliakan lafal Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong kataba iku nulis sapa man. Nah, niki mulai nulis. Wau ngendik apa maca sakniki nulis. Man utawi sapane wong kataba iku nulis sapa bismillah kelawan lafal bismillah fajawada mongko bagusake sapa man takziman kelawan ngegungake. Niatipun tujuanipun ngegungaken sinten ingkang dipun gungaken Allahu Gusti Allah. Menawi tiyang menika kersa nulis lafal Bismillahirrahmanirrahim dengan niatan ta'ziman wa ikraman, memuliakan Allah Subhanahu wa taala, ghafarallahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Dan tiang ingkang burun nyerat Bismillahirrahmanirrahim nulisnya dibagus-bagus ke dia apik-apik. Apa lah tulisanku ya tetep elek ya, pokoknya berusaha ditulis sing apik, sing rapi. Jadi apik niku tegese apik niku mboten ketulisannya, sing penting tulisannya rapi. Iso diwaca niku pun termasuk apik. Nulis Bismillahirrahmanirrahim kanthi apik, kanthi sae, niatanipun inggih punika ngagungaken Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Allah Subhanahu wa taala badhe paring pangapura dhateng kula pansami. Gitu. Ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar itu dosa sing wis kelewat menapa dosa sing durung nglakoni wis dihapus pahalane kali Gusti Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Iki tiyang ingkang purun nyatet Bismillahirrahmanirrahim, nyatet kanthi sak apik-apike, tujuanipun mulyakaken Gusti Allah menika bakal dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo menawi badhe tanglet saderengipun kula lajengaken.
Sama. Yang kita perhatikan adalah bunyinya kalau seperti itu. Bunyinya tidak Arab-Arab. Bunyinya karena Bismillahirrahmanirrahim. Ketika dibacakan bunyinya sama. Maka di situ kan ada lafal Allah. Maka sama. Tetap panjenengan ambil, dipotong atau bagaimana terus diobong. Lebih aman diobong. Ya, bersakit ngerekso. Khawatir kok malah kabur kalau ngendi-ngendi, is aman diobong. Di pasar itu banyak sekali Ustaz. Lah niku. Kageman nom benda tempe. Nah, memang kadang-kadang kalau kadang-kadang ya rada pripun ngoten. Nah, iki kalau langganan tempe niku kiyanten entean. Tak kowe kok bundele nang Quran nang hadis ngene. Tapi juga saka entean kok. Lah iku pikire. Lah kula niku pikire wis kertas biasa. Yen sama kadang-kadang niku wis sing salah wong dhewe. Jadi contohipun gini wow, ini buku agama di sewu nggih, buku agama terus dikelokke niku kudune kan dipilih. Sing kira-kira ada tulisannya Arab, sing Arab itu kalian Arab nek Arab boten Quran sih boten napa-napa. Misalnya bahasa Arab, itu kan bahasa Amiyah, bahasa sehari-hari. Tapi nek Arab itu tulisan Arab itu memang hubunganipun kalian hadis, atau hubunganipun kalian Al-Quran dan itu nggih. Padha mawon ngasorke Gusti Allah. Bila perintahe wonten mriki niku takziman saged ngegungaken Allah Subhanahu wa taala itu insyaallah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Dosa sing taqaddam dosa sing wis kelewat wa ma ta'akhkhar lan dosa sing akhir tegese-pun nggih sing guru lakon. Niku wis dicegati kali Gusti Allah wis di ampuni. Ketika panjenengan melakukan itu cara-caranya wis itu sudah ada pahala dari Allah karena ngegungaken lafal Bismillahirrahmanirrahim, menulis Bismillahirrahmanirrahim, berusaha nulis dengan sah. Niku enten riwayat malih wa fi riwayatil Khatibil Baghdadi wa Ibnu Asakir an Zaid bin Sabit idza katabta bismillahirrahmanirrahim. Menawi sing awal bau kula bahasami diperintahke kalih Kanjeng Nabi ken nulis bismillah kanthi sae tulisane. Niki wonten riwayat nulis bismillahirrahmanirrahim bayana sin. Bayana mengko jelasno mertelakno sira asina ing huruf sin. Dadi nek nulis bismillahirrahmanirrahim niku sine dicethake. Sin niku ora enten gigine enten untune maksudnya ngoten. Tapi sebetulnya tulisan nggih, tulisan utawi model penulisan sing jenengan kenal naminipun khat niku memang enten macam-macam. Enten 8 penulisan khat, enten khat naskhi, enten khat diwani, enten khat jali lah. Sing khat sing paling gampang niku khat utawi tulisan sinten Quran. Niku nabi khat naskhi. Niku insyaallah sapa wong iso maca ketika dia sudah bisa. Enten tulisan-tulisan sing modele aneh-aneh. Jenengan tulisan kufi niku sampe aneh, mlungker-mlungker. Tulisan kufi. Oke, enten tulisan diwani nggih diwani jali ya. Iku ati bentuk penulisan khat nak sing Quran niku naminipun khat an-naskhi. Iki sing paling gampang saged dibaca, saged dipelajari. Nggih. Mila niku ngendikanipun Kanjeng Nabi lewat riwayat lil Khatabil Baghdadi wa Ibnu Asakir menika ngendikaken menawi nulis bismillahirrahmanirrahim bayyana sin, cetakno huruf sin. Idza arata nalikane ngarepake sapa sira kita bau ing nulis kita batadzalika ing nulis lafal bismillahirrahmanirrahim fadhar mongko jelasno sapa sira asyina ing huruf sin wa sahih la tegese jelasno sapa sira sananaha ing dalane huruf sin. Lah tujuanipun napa? Ajillalan lismillahi taala. Tujuanipun inggih mulyakaken dhateng Allah Subhanahu wa taala bismillah kelawan asmanipun Allah. Dinyetake huruf sin niku nggih duwe
Maksud tujuanipun nggih menika ajalalah nggih menika mulyakaken Gusti Allah. Wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu idza kataba ahadukum bismillahirrahmanirrahim. Idza kataba nalikane nulis sapa ahadukum salah sujine sira kabeh sing ditulis napa bismillahirrahmanirrahim kelawan lafal bismillahirrahmanirrahim. Ai idza arada tegese ngarepake sapa ahad ayat tuba ing yen to nulis sapa ahad ha ing lafal bismillah falyamudda ar-rahman falyamudda mongko ndawake sira ar-rahman ing lafal ar-rahman ai harfihi tegese huruf lafal ar-rahman di ayyamuda kelawan yen to manjangake to ndawake sapa ahad napa sing didawake allama ing huruf lam wal mim lan huruf mim. Nek panjenengan nulis bismillahirrahmanirrahim sing pertama wau ken nyetakake lafal utawi huruf sin sing salajengipun ken manjangaken lafal ar-rahman tegesipun huruf lam kali huruf mim. Wa yujawifu lan bolongi sapa ahad annuna ing huruf nun. Nah, nune dicetake. Nun niku bentuke pripun? Terus enten titike. Nggih. Wa yata'nikulan bagusi sapa ahad ayyuhsina tegese bagusi sapa ahad fi dzalika ing dalem lafal bismillah. Rawahul Khatib wa Tailami an Anas ibni Malik. Juga dipun ngendikaken utawi dipun riwayataken saking Khatib Tailami an Anas bin Malik. Jadi menawi panjenengan saged ngresakaken menawi badhe nulis bismillah iku dicetakake siji sine dicetakake bentuke sin iku terus pundi. Sing nomor kalih menika ndawake huruf lam kali huruf mim lajeng wa yujawifun nun bolongi huruf nun tegese enten tandane bentuk huruf nun. Ar-Rahmani ya kan medun huruf nun itu jelas. Ini yang dimaksud tujuanipun menapa mulyakaken dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Allah Subhanahu kang maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah zayyana iku maes-maesi sapa Allah as-samaa ing langit bil kawakibi kelawan pira-pira lintang wa hiya utawi kawakib iku asyamsu matahari wal qamaru lan bulan wan nujumu lan bintang. Allah Subhanahu wa ta'ala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun paring dawuh bilih Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ingkang maha suci lan maha luhur nika paring hiasan dhateng langit. Lah bentuk hiasanipun menika napa bil kawakib. Jadi ada perbedaan mungkin. Nek bil kawakib niku berarti asames gitu, matahari kemudian bulan lan bintang. Nek namung kaukab lah niku naminipun namung qamar. Napa bintang. Nah niku kaukab jamakipun kawakib. Mila kawakib niku hiasanipun langit menika asyams siji. Iki tanda kemuliaanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ngetokke bila Allah Subhanahu wa ta'ala menika merupakan ingkang maha agung maha luhur ngetokake kawakib. Jadi hiasan-hiasan dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala dipun ketinggalaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa zayyana lan paring hiasan utawi mas-maesi sapa Allah al malaikata ing malaikat Jibrila Jibrila kelawan malaikat Jibril. Fahuwa mongko utawi malaikat Jibril iku naqibul malaikati pengarepe malaikat. Nah niku Allah juga ngetingalaken nggih. Napa istilahipun menghiasi malaikat
Jibril. Sebab napa malaikat Jibril itu termasuk pimpinane para malaikat. Iki kagunganipun Allah. Diketokke di kabeh malaikat niku sing paling tinggi derajate, sing paling dhuwur derajate niku malaikat Jibril. Niki termasuk hiasanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa zayyana lan maes-maesi sapa Allah bil jannati al jannata ing swarga bil huri kelawan bidodari wal gusuri lan kerajaan termasuk surga. Allah juga menghiasi surga. Di antara hiasan surga nika bil napa nika bil huri entenipun napa bidadari. Iki enten nyata niku. Bila kalau ben kula pun matur gitu. Kula sami mengke wonten ing alam akhirat menika. Niku yuswanipun niku sing 70 dadi 0. Bila bidadari utawi ingkang setri putri menika mungkin wonten akhirat menika sing yuswanipun 90 dadi 18. Saestu sing bapak-bapak yuswanipun 70 dadi 17. Jadi orang muda-muda pun sama terus. Wah, nom terus nih. Ten mereka, ten mriki, ten mriki nggak rebutan nih. Jadi ten mereka kehidupan pun luar biasa. Khalidina fiha. Termasuk kehidupan sing paling kekal, sing paling abadi kan kehidupan akhirat. Mila umure sakmono terus. 18 kali 7 likur. 18 vs 7 likur. Niku mila niku termasuk hiasan utawi pepaesanipun swarga ingkang dipun damel kalian Gusti Allah, termasuk mungkin menika nggih kerajaan. Dan sinten sing dadi raja lah maksud sinten. Nggih. Lajeng wa zayyana lan maes-maesi sapa Allah al anbiya ing pira-pira nabi bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing paling hebat, nabi sing paling luar biasa di antara nabi dan rasul Allah inggih punika pimpinan kula panjenengan sedaya sinten Kanjeng Nabi Muhammad. Niku mengke Kanjeng Nabi Muhammad wonten niku paling ngarep dhewe. Para nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim niku mengke ten wingki pun Nabi Muhammad sing nggawa bendera al-anbiya wal mursalin niku Nabi Muhammad. Mila dipun ngendikaken wonten kitab niku Allah menghiasi para nabi inggih punika Nabi Muhammad. Artosipun menapa? Nabi Muhammad berarti nabi sing paling hebat, sing paling luar biasa. Bila dadekke pengarep atus malaikat kau dadekke pengarep sebab sing paling hebat malaikat Jibril. Sebab napa? Termasuk disebut pengarep itu karena beliau disuruh diperintah oleh Allah untuk menyampaikan wa zayyana lan mas-masi sapa Allah al ayyama ing pira-pira dina biyaumil jumuati kelawan dina Jumat. Dina sing paling apik. Dadi sedaya dina niku nek apik ning enten sayyidul ayyam. Cara-cara enten pengarepe dina, enten tuane dina inggih punika dina Jumat. Mila Jumat menika termasuk hari raya umat Islam. Mula salate beda, gitu. Nek salat dina Kamis, dina Jumat, dina selain dina Jumat lah sekawan rakaat. Nek dina Jumat niku salatipun kados salat Idul Fitri kaliyan Idul Adha ngangge khutbah. Cuman bentenipun nek Jumat khutbah di awal, salat Id den khutbah ning akhir. Tegesipun menapa? Nek khutbah ning ngarep berarti rukun. Nek salat Jumat orang ngangge khutbah mboten sah. Tapi nek salat Iden orang ngangge khutbah gak apa-apa sebab wis salat. Wong wis salat kok arep ngomong salate rasa. Tapi nek salat Jumat iso diarani rasa sebab memang belum salat. Atosipun khutbah salat Jumat niku rangkaian daripada
salat Jumat. Mila nek khotbah niku syarat rukune kerak kewaca niku berarti salat Jumat iki batal. Contonipun apa khatib ora wudu niku batal. Nek khatib sing orang yang berkhutbah ketika khutbah tidak wudu niku batal salatnya. Tegese napa kudu diulang sadurunge salat kudu diulang. Atau boten batal ning tidak membaca syarat rukun sanesipun. Contoh napa? Tidak mengajak takwa. Iku termasuk syarat rukune wong khutbah. Nek ora maca niku berarti khutbahe ora ya mila niki bedane ngoten iki, gitu. Bedane boten iki. Ya mila niki hiasanipun Allah Subhanahu wa taala, pepaesanipun Allah Subhanahu wa taala dipun ketinggalaken. Wa zayyana lan maes-maesi sapa Allah alayali ing wengi di Lailatul Qadari kelawan Lailatul Qadar. Malam sing paling apik iku malam sing Lailatul Qadar. Sebab napa sampun jelas kita wonten surah napa menika Al-Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Mila Lailatul Qadar menika termasuk malam sing paling apik niki sing digoleki wong. Malam Lailatul Qadar. Biasanya tiang pados Lailatul Qadar niku kathah-kathahipun lek wonten wulan Ramadan. Ning enten ulama ingkang ngendikan Lailatul Qadar niku ora mesti medune pada bulan Ramadan. Enten sing ngendikan. Walaupun sebetulnya orang yang sing ngerti Lailatul Qadar ning paling boten enten petunjuk enten gambar. Jadi ulama salah satunya adalah munculnya Lailatul Qadar niku donyane padang. Mulai saka esuk nganti bengi. Niku anteng. Angin wis semilir mboten Jawa. Pokoke suasanane nyenengi. Iku salah satu bentuk. Terus yang nomor kali biasanya tumurunipun menika dina-dina ganjil. Iku perkiraan para ulama. Ini sing jelas padha boten ngerti. Cuman gambaran ke. Artinya suasana niku memang beda ketika muncul Lailatul Qadar. Mila tiyang niku menawi kantuk Lailatul Qadar wis luar biasa. Jadi dalam kehidupannya niku wis dengan sendirinya pun mapan. Karena ketika mendapat Lailatul Qadar khairum min alfi syahr niku hiasanipun Allah malam sing paling apik inggih menika malam Lailatul Qadar. Wa zayyana lan mas-maisi sapa Allah asyuhura ing pira-pira bulan syahri Ramadan kelawan bulan Ramadan. Bulan sing paling apik munggahipun Allah. Ya, bila bulan Ramadan niku mboten bulan mulia mboten, tapi bulan istimewa. Jadi beda iki. Jadi Ramadan itu bukan bulan mulia, justru bulan yang istimewa. Sebabipun menapa di antara bulan Ramadan enten sejarah, enten peristiwa sing peristiwa niku mboten saged dipun ijawab. Wong Islam kudu mudeng sejarah niku. Napa sejarahipun? Turunipun Al-Qur'an. Mila dipun wastani bulan ingkang istimewa. Menawi ten Qur'an lah dipun sebutaken bulan Muharram niku enten sekawan gitu. Termasuk bulan Suro niku bulan Muharram Dzulhijjah. Termasuk lah Ramadan niku mboten kalebet sebab napa Ramadan termasuk bulan sing istimewa. Mboten Muharram mboten mulya niku bulan sing istimewa. Wa zayyana lan mas-maisi sapa Allah al-masajida ing masajid utawi masjid bil Ka'bati kelawan Ka'bah. Di masjid sing paling apik niku nggih Ka'bah. Masjid sing paling apik nggih Masjidil Haram. Jadi Masjid Sawunggaling ini termasuk anaknya Masjid Ka'bah. Masjid Jami ini termasuk masjid anaknya Ka'bah. Ini di bawah Ka'bah. Masjid Sawijayan, Masjid Huda itu masjid misore Ka'bah. Bila masjid sing paling apik masjid mriku.
Bila ganjarane wong salat ten mriku kita pahalane wong salat ten mriku niku jenengan salat ten mriki mboten enten apa-apane. Bila disebut masjid sing paling jos, masjid sing luar biasa, masjid sing utama. Iku masjid sing enten Ka'bahipun nemenipun masjid apa? Masjidil Haram. Nembe Masjid Nabawi. Masjid Saunggaling urutan kepiro mbah kuwi. Tadi diurutke, terlihat tok pakai Masjid Nabawi, cek masjid macam-macam masjid sejarah kan banyak. Yang penting masih ada urutannya. Nggih, sing penting kan urutane. Sing repot itu gak masjid gak ana urutane. Iki melu sapa gitu kan. Wis digaris di backlist iki ana urutane wis. Arep melu sapa. Nggih, sing penting bener niku enten urutane berarti cek enek gandengane. Lajeng wa zayyana lan maes-maesi sapa Allah al-kutuba ing pira-pira kitab bil Qur'ani kelawan al-Qur'an. Kitab Allah, wahyu Allah ingkang sampun dipun turunaken para nabi lan rasulipun Allah sing paling apik niku Al-Qur'an. Sampai sekarang Al-Qur'an niku masih sempurna. Kitab-kitab sing liyane pun mboten enten. Sing asli lho nggih. Sing asli pun mboten enten. Sing asli kitab utawi wahyunipun Allah nginamu Al-Qur'an. Sebab menapa kok Al-Qur'an ngantos sak mangke ngantos yaumil akhir iku tetep sempurna? Sebab Allah sampun paring pangandikan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Aku Allah, kami pakai bahasa inna itu berarti kami. Maksudnya Allah kok pakai kami? Berarti Allah itu bercampur tangan dengan makhluk Allah yang sudah dipilih oleh Allah. Siapa yang dipilih oleh Allah? Yaitu orang-orang yang hafal Quran. Ya, iku pun diatur kali Gusti Allah. Ya, inna niku maknanya kami Allah berarti bercampur tangan dengan orang-orang yang dipilih sing gelem jaga Al-Qur'an. Mila Allah niku tenang. Aku yang akan menjaga Al-Qur'an. Wonten yo lewat para hafizul Qur'an. Nahnu kami nazzalna yang menurunkan Al-Qur'an wa inna lahu lahafizun dan kamilah yang akan menjaga Al-Qur'an. Mila sampai kapanpun Al-Qur'an di zaman Kanjeng Nabi sampai sekarang tetap utuh. Senajan ada perubahan nek zaman Kanjeng Nabi riyen Qur'an niku dereng ngangge kertas, Qur'an niku dereng enten harokate, Qur'an dereng enten titike. Nek sakniki pun komplit dengan kantos maos. Eta dina bayangke umpama jenengan Quran zaman Kanjeng Nabi ditulis di pelapa kurma ya temu di gendong pelapa kurma. Sakniki pun enten Quran saku, wis enak, putih-putih, bisa dikantongi, ringkes. Jadi kami pun mboten enten. Terus sampun menawa zaman Kanjeng Nabi iki dereng enten harokat, dereng enten titik. Nek zaman dhisik ya wong Arab kok. Itu pun juga tidak semua orang Arab bisa baca. Nek ora disinauni. Mbok wong Arab sakniki lho nek ora sinau Quran, senajan gawe pinter bahasa Arab ya ora iso. Sebab bahasanya beda. Nek bahasa Arab sing bahasa percakapan itu namanya pun bahasa amiyah, bahasa sehari-hari. Nek Quran bahasa ini pun betul bahasa macam tentang sejarah, tentang perintah, masalah hukum, masalah dan sebagainya. Itu orang Arab sing gak tahu ngaji Quran itu gak iso maca. Dia jangan ampun kuatir wong Jawa aja pinter karo wong Arab. Ternyata yo enek. Soalnya kalau nanti diwit wong Arab ora iso maca ya. Arab. Karena kita di faktornya mereka gak mau belajar. Jadi belum tentu orang Arab itu juga apik-apik. Wong Abu Jahal ya wong Arab. Itu Abu Lahab itu ya wong Arab. Ning apik nama mboten. Nah, nanti ditulis ya. Ditulis tabat yada Abi Lahab nanti diabadikan wonten Al-Qur'an. Juga saking luar biasa. Luar biasa nopo? Ora jelas. Dicatat kan nanti diabadikan ben apa mudeng. Ya saya itu nanti
Jadi tidak semua orang Arab itu apik. Itu ngangge coba gula Abu Jahal cobaan. Itu memang itu baju kebesaran orang Arab zaman dulu. Jadi Quran utawi wahyu Allah Subhanahu wa taala sing paling tesih sak ngantos sak mangke ila yaumil qiyamah jenenge Al-Qur'an. Quran enek wong kuwayu mesti konangan. Salah titik siji niku tetep Anda zaman dhisik mboten titik dan harokat lah. Munculnya titik dan harokat niku di napa menika sahabat yang terakhir inggih menika Sayyidina Ali karramallahu wajah. Jadi periode Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman niku derengane titik dereng harokat. Nah, sing nyempurnake Quran niku nggih Sayyidina Ali. Sebab napa? Itu salah sahabat matur kali Sayyidina Ali, ya khalifatul khulafaur rasyidin. Quran ini bukan milik orang Arab saja. Quran ini milik orang negara kalian. Mestinya Quran yang disempurnakan. Nah, dipun disempurnakan, dipun paringi titik, dipun paringi tajuk bisa niki Quran lain titik lan harokat mesti wong maca ya beda akeh. Beda. Jannatun iso diwaca jinnatun, iso diwaca junnatun. Niku maknane pun beda lho nggih. Nek jannatun niku swarga, nek junnatun niku tameng. Nek jinnatun niku jin beda. Apa? Nggih jinnah niku beda. Jinnatun. Oh, jin niku jane beda, jin niku beranak pinak padha menungso kok. Oh, ini pripun ta? Eta jadi beda harokat itu beda makna. Bukan tulisannya podo, ini titiknya beda. Hayatun, habatun itu beda. Hayatun itu ulo, nek hayatun itu urip, nek habatun itu jinten hitam. Kan beda. Ini beda makna, beda harokat, beda makna. Domah kalian kasur ini beda bagi antara jinnah kali janan pun beda. Di Quran utawi wahyunipun Allah ingkang sampun napa tesih napa menika asli keaslanipun inggih menika Al-Qur'an. Mila niku termasuk hiasanipun wahyunipun Allah sing paling luar biasa di Al-Qur'an. Lajeng wazayyana lan maes-maesi sapa Allah Al-Qur'ana ing Qur'an napa sing dipaes-paesi teng jerone Qur'an Bismillahirrahmanirrahim ing lafaz Bismillahirrahmanirrahim niki. Jerone Bismillahirrahmanirrahim niku dihiasi oleh Allah Subhanahu wa taala lafal Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi asyru asya maziyatun bi asya. Jadi niku termasuk hiasan-hiasan ingkang sampun dipun ketinggalaken Allah Subhanahu wa taala. Sing paling tinggi niku napa dipun sebataken. Mulai dari malaikat gitu. Sing paling tinggi malaikat Jibril. Termasuk hiasan isinipun Al-Qur'an sing paling utama, sing paling apik niku bismillah. Mila setiap napa menika setiap surat pasti enten bismillah ipun kecuali setunggal surah Al-Taubah. Nika mboten pakai bismillah. Ning enten bismillah menjadi ayat dari Al-Qur'an. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jadi jumlahipun nek diserat bismillah ingkang wonten Al-Qur'an sing tercatat dalam napa menika awal surah menika enten 100 pinten-pinten 113 karena memang jumlah surat di Al-Qur'an 114 ditinggal siji surat At-Taubah nek bismillah ning ngene napa menika kalimat innahu min Sulaiman nek didadekke dicatet berarti enten 14 cuman yang satu tidak masuk pada awal surah tapi masuk pada ayat. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Oke. Bila mungkin nggih ingkang sekedhik kesanipun ajeng niki sing ngisor niki rada sakit ayat iki.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong kala iku ngendika utawi ngucap sapa man ngucape bismillahirrahmanirrahim kelawan lafal bismillahirrahmanirrahim kutiba mongko dicatet apa ismuhu asmane man minal abrari saking wong kang bagus aisa dipina tegese wong kang kula pasami purun maos bismillahirrahmanirrahim jenenge panjenengan niku dicatet Gusti Allah dados tiyang sing apik. Enak mboten niku? Jenengan maca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim jenengan dicatet kali Gusti Allah wong kuwi wong apik. Sebab menapa mulyakaken Gusti Allah. Wa bara'a minal kufri wan nifaqi wa bara'alat bebas sapa man minal kufri sangi kufur wan nifaqi lan nifaq termasuk lumayan sami bebas saka kufur karo nifaq. Nifaq napa? Sifat munafik, sifat kufur. Jadi nek jenengan asring maos bismillah insyaallah bebas dari sifat kufur dan sifat munafik. Niku pangandikanipun Kanjeng Nabi wa an Abi Wa'il an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu man arada ayyan jahullahu minaz zabaniyah at-tis'a asyara falyakul bismillahirrahmanirrahim fa innaha tis'atu asyara harfan. Man utawi sapane wong arada kang ngarep iku ngarepake sapa man ayyan jahu yen to nyelametake sapa Allah ing man minaz zabaniyati saking malaikat zabaniyah at-tis'a asyara kang 19 jumlah malaikat zabaniyah niku 19. Malaikat zabaniyah sinten malaikat sing nyiksa ning alam kubur. Iku jumlahe 19. Mila Kanjeng Nabi paring dawuh fal yaqul bismillahirrahmanirrahim. Nek kula panjenengan sedaya ketekanan sing jeneng malaikat zabaniyah sing jumlahe 19 falyakul mongko ngucap sapa sira ngucap bismillahirrahmanirrahim kelawan lafal bismillahirrahmanirrahim. Sebab kenapa fa innaha mongko sak temene bismillahirrahmanirrahim iku tis'atu asyara harfan jumlahe enek 19 huruf. Setiap huruf niku saged dados tameng malaikat zabaniyah. Jadi 19 malaikat zabaniyah jenengan maos bismillahirrahmanirrahim huruf 19 itu badhe namengi malaikat zabaniyah mboten sias nuduki kula jenengan sedaya. Enak nggih? Enteng napa abot iki? Ya bismillah. Niku. Dadi mula nek jenengan sering maos bismillah niku sok ben ning kono ya gampang. Kelingan kok iso aku jenengan ning donya maca bismillah, malaikat jabannya tak ece. Bacake bismillah wis mlayu. Karena apa? Kullu harfin setiap huruf niku badhe paring tameng dhateng kula panjenengan setiap malaikat dugi huruf bak ning ngarepmu lho. Huruf sin ning ngarepmu lho. Salah malaikat zabaniyah pun boten. Fa inna tis'ata asyara liyaj'alallahu ta'ala kul harfin minha jannatun min wahadin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong kala iku mau ngucap sapa man ngucape bismillahirrahmanirrahim kelawan lafal bismillahirrahmanirrahim ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi. Kula sami purun maos bismillahirrahmanirrahim Allah badhe paring pangapunten dhateng kula lan panjenengan sedaya tegesipun nggih dosa kula lan panjenengan dosa ingkang as-saghair dosa ingkang cilik. Terakhir wa qala sallallahu alaihi wasallam idza kuntum ay minal majlis ayil majlis kana fayaqulu bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam fa innan nasa idza aghlabu. Iki tak kalau tak terangi mawon nggih mboten sah kula wacake mangke tak napa jenenge salah ngantuk niku pun jam 09.00 punjul. Dadi sing terakhir pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi wonten tiyang ingkang jumeneng
Tegese jumeneng niki dari majelis ke majelis yang lain, dari majelis pindah majelis. Setiap di majelis menika tiyang menika membaca Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Niku ngaten iza agnakum yamna'uhum al-munadi. Tiyang nika menawi purun maos menika insyaallah dadi tiyang sing ora iso dirasani wong. Jenengan ten majelis, pindah majelis maca niku insyaallah wong tiyang nika mboten badhe katut dirasani kok. Umpama nek wong ngrasani jenengan lewat ora ketok. Mas Giri lewat arep dirasani. Karena Mas Giri sering maca bismillah karena sholawat niku ora sida ora ketok. Saestu niki ketika kanjeng Nabi mboten kula. Lho, mulai panjenengan ten majelis niku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Namun wasalim nggih. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Karena diawali dengan kata sallallahu, maka belakangnya adalah wasal wasallam. Ngoten nggih. Niku mawon Bapak Ibu mugi-mugi saged napa menika paling mboten kuwi sami paham ingkang saged kula aturaken syukur-syukur iso dilakoni. Nggih. Lah niki namipun fadhailul amal, fadilah beramal menika itu sithik iso dilakoni. Bila wingi la ilaha illallah sampun. Kita terus bismillahirrahmanirrahim sampun. Lah bincang napa lah bincang sing dibahas napa niki di kula ningali. Nggih, bincang coba dengan tadi. Bincang insyaallah fadilahipun mau sholawat dhateng kanjeng. Nggih, dadi urut iki. Dadi mulai awal nika la ilaha illallah, terus bismillah, bincang sholawat kanjeng Nabi. Alhamdulillah Bapak Ibu mugi manfaat maslahat dhateng kula. Mugi kanu punika nggih lumantar kula sami kangge kawruh utawi sesarengan mengkaji kitab Taqul Qaul, mugi-mugi dados tangkihul qaul. Mugi Bisa beli ndak? saged wonten kauman niku bener ya. Tapi nggih model kitab iku nggih ngaten iki. Mencukupi jenengan pados sing terjemah menawi enten. Pados tangkihul qaul terjemah, tapi nek sing terjemah niku matanipun. Nah niki kitab niki naminipun tangkihul qaul niku sing tengah. Sing pinggir naminipun lubabul hadis. Cuman nek sing tengah niku sifatipun syarah dijelaske secara gamblang, menawi sing pinggir niku nggih namung keterangan fadilah-fadilah beramal. Misalnya fadilah bismillah apa terus boten enten keterangan kados kula aturaken niku misale kudu ngene ya. Jadi kan kados menika teman wonten. Mbok menawi wonten dian asih napa pundi niku dian asih niku persisipun perempatan Klewer, tidak sangat niki. Mangaler niku tokonipun alit. Ilen mati. Ilen mati. Utawi juga jenengan tangan kamarnya toko buku kata menawi enten. Atus kitab Tangkihul Qaul utawi Lubabul Hadis niku. Mungkin paling boten terjemah niku insyaallah enten. Terjemah. Sampun wonten. Mekaten nggih Bapak Ibu mugi sami pun paring sehat walafiat. Bapak kita saged napa pinangi malih pengaosan wonten kados wonten tadi punika. Monggo majelis penutup kami kafatul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kalau ibu-ibu menawi kersake malam Selasa kula enten Masjid Nurul Huda kajian tauhid. Malam Selasa itu wonten Masjid Nurul Huda kajian tauhid. Menawi